Aduh, pegel rek untung seruk gak ngomah. Ayo wis, geser ayo. Geser. Iya. Ya udah tak geserin gelem aku ku ya apa kon ku iki seruk gak ngomah lek gruntu omong wis tak geser maneh iki aku iki yo. Wis tanan ndi ngono. Sugeng Rahayu, kon kok sok nandi terus ae kon gak iso anteng meneng nak omah kon anteng gak iso kon niku. Kon ku labus aja nang ibumu iku tukaran nak kon. Golek mangan. Iya, golek mangan. Iya mangan nang omah, mangan nang omah. Kon sak jane lapo mbak ibumu ae jujur. Ibumu iki sapa sih mek tes nang kawane mulai omah iku. Koplo-koplo arek iki yo wis mah ijoli ibu ae karo ngene ijoli ibu ae. Yo cok ngono lah. Oh golek spot kopak. Yo ayo lek golek spot kopak tapi aja saiki rek istirahat sik meneh kan kopake. Ojo, engko. Saiki iku Senin jam 3 isuk. Kon ngajak kopak engko. Iya. Yo ngene ae karuan liya malah aku nak Pak RT langsung saiki wis. Kon ngomong nak masjid nak towak ya aku mati meneh. Kon ku yo opo yo mati kancane iki yo opo udang keju iki rek. Alah, apa sih nom-noman kok nom-noman kopak. Nom-noman kopak iki lambunge meledos rek bengi mangkus ngopi ping pindho. Masa kopak kono istirahat kono turune yo wis ayo salam ae golek krondo ngegendong bareng-bareng ae aku iki koplo-koplo arek iki. Wis ta. Ngene ae lho wis aku gak gelem dolen mek kon maneh aku wis karuan aku pengen urip aku iki le. Kon ku cak dolen terus ngene. Gak dipikir uripe koncone iki wis kon aku meneh gak dolen mek kon gak paten maneh dolen mek. Lho, yo cok ngono. Urus